Saiki sawangan to, iki adine Petruk iki apa memper kaya ngene iki? Lah ing atase munggah kraton kok ming nganggo training. Nganggo sabuke nganggo kolor kaya ngono kuwi. Ora nganggo sarung, ora nganggo kathok sak piturute. Apa pantes Kresna? Koko Prabu nadyan mekaten menika abdi dalem paduka. Mbok menawi wonten bab ingkang kirang prayogi tumanduk dhateng Panakawan Bagong. Wekasan kados mekaten kawontenanipun Bagong. Nun. Kok ora nganggo klambi, ora nganggo sandangan kaya kakangmu? Teles e. Teles piye? Karena nggih nganu kudanan terus kula pepe. Lah niki wau dijak kali Petruk terus langsung budal. Wontene nggih nganten niki karang wong ora duwe sinuwun mbok pun mboten napa-napa. Sing penting kula niku ora colong jupuk, kula ora tumindak ala. Arep sandangan kula elek kaya ngeten. Sing wigati rak pokoke kula tumindake apik. Lho lah iya, aku ya mung ngandani yen to nganggo tata krama. Nggih, nggih nyuwun ngapunten diapunten nggih. Ya wis ora apa-apa sesuk meneh nek sowan ratu ngandani nganggo ingkang jangkep. Nun nggih, ngestokaken dawuh. Sik, aja kesusu. Aja kesusu piye? Kene aku sak sik matur, gentenan. Gentenan. Wis ta mundur. Oh iya, iya. Ning ora gawe masalah lho, Gong. Ora iki mung genahke kok. Heeh. Nek ora tak genahke ndak rampung-rampung. Ya. Oh iki goblok kok terus ora. Mundur ana? Ya, mundur. Ning aku wis weling karo kowe aja gawe masalah. Ora, aku mung arep takon karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ya. Masalahe apa kok Sinuwun Kresna kuwi pengen nyilun ngambil pustaka Jamus Klima Sada? Ya. Sing tata krama lho. Siap. Ya. Semaning jajalan sekertaning bawana iblis lanat. Bagong. Panakawan Bagong. Mudyar kowe. Aku ora iso omong karo kowe to, ora usah sok gawe masalah. Ora usah sok gawe perkara. Lho, kowe ngunek-unekke Sinuwun Ndorowati kakangne nesu. Terus? Kowe kakangne sapa? Kakangne Bagong. Kakangne nesu kok kakangku ora nesu. Anggo ngopo aku nesu ngewangi karo kowe? Dewangi, Tru. Ponokan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe gage wangsul ngopi takonku kanthi pertitis. Derajatmu ya apa? Derajatmu ya apa? Batur, kok ngene kok ratu. Nggih batur ya Panakawan. Panakawan ki papane ngendi? Teng isor. Kula menika namung kere, kula menika namung gedibal 27. Ing atase derajatmu ki wing batur kok dlangap-dlangap ucapmu ndrewili kaya grojogan. Kowe wani ngias Maranata Ndorowati kuwi adhiku lanang. Terus. Wah aku diwangi, Tru. Aku suwe-suwe tratapan e. Terus wae wangsulan ora apa-apa. Nuwun sewu, kula niku mboten ajeng wantun, kula niku mung nglereske. Kula niku mung benerke, ning cocok mboten. Nek pustaka Jamus Lima Sada niku ajeng dibeta teng Ndorowati nggo tumbal niku mung dipendhem. Nggih ta? Monggo nek dipendhem niku ora bali. Kula ngemutke Sinuwun Prabu Darma Kusuma aja nganti gampang maringake pustaka Jamus Lima Sada. Napa kula ngenten iki salah? Salah. Salah kula nggih napa? Kowe salah ora nyawang karo derajatmu. Nuwun sewu, Mas. Saniki kula tak takon, sampeyan niku titahe sapa? Titahe sing gawe urip. Kula ya titahe sing gawe urip. Kowe karo aku ki padha, Mas. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Ngoten? Nek di mata Tuhan kita itu sama. Sama-sama manusia. Aja sok tumindak kaya ngono kuwi, aja sok ngelokke kowe kere, kowe gedibal, kowe iki wong elek nyolok mripat. Dosa, Mas. Tandane dosa sampean aja nggagas kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing elek kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing ringkih kaya ngene iki. Sampean iso dadi ratu niku mergo tak coblos rai sampean. Gong, kowe le omong malah dadi masalah iki. Cerewet kowe meno. Untal ndasmu sisan. Kon ngewangi ora gelem malah meden-medeni wis kowe cengok. Alah denane bacut wani ya bacut nyemplung kali. Wis terus ya mung kari ndodok. Lho. Kok nggo sopan le? Kok njur ngadeg metenteng ngarepe Prabu Baladewa? Truk. Iki wis kliwat tukuran menungsa iki. Tegese piye? Sing dinyek udu aku neh ning babe. Babe sapa? Babe Semar. Ayah. Ngono. Ame Bagong kok nyebut kok ayah ora. Bapak Semar. Heeh. Bapak ki wong sing paling tak hormati, Truk. Piyai sapa ngendikake bapak ki tangan tengene sing gawe urip. Mula sapa sing wani karo bapane, kuwi bakal entuk hukum sing ora ana pangapura selawase urip. Siji, bakal nampa rekasa uripe, angka loro lawanging kanugrahan ditutup. Wong urip ning donya iki nek lawanging kanugrahan ditutup, arep ngopo wisan? Wis ora duwe pengarep-arep apa-apa. Mula nek nganti bapakku dieceh karo Ratu Mandura sing jeneng Baladewa iki. Baladewa, Baladewa iki aku ora trima to. Gong iki malah dadi geger kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Nek kowe ora wani mulya. Mulya ana. Kalakonane dhewe nang kene. Edan malah nyemprot-nyemprot idune. Aku urung raup to. Hus. Mangagung mugi ngayomana marang Praja Ngamarta saisinipun nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula. Koko Prabu pangayoman kula ing madyapada prapting delahan. Koko Prabu Ndwarawati sarawuh paduka ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pada paduka. Kanjeng Koko Prabu jimat sesembahan kula. Koko Prabu pangayoman kula ing Dwaraka. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangestu ngkara wayah Bathara jagat. Nun inggih Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka ing Ndwarawati. Dupik kula tampi timbalan Paduka Yayi Prabu ing Amarta. Asung paseganipun Paduka Yayi sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah. Namung keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu. Kula pundi cundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakna anggen jeng ngandika lenggah Koko Prabu Ndwarawati. Kawula nokon Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka Ndwarawati dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta. Yayi Prabu Darma Aji. Miwah Koko Prabu Baladewa. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten Praja Ngamarta Koko Prabu Koko Prabu Baladewa ing Mandura. Jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yayi. Tansah pinayungane kawidadan niring sambikala sowanipun ing Raka ing Mandura. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala durga mendhak kala sirna. Mboten mangke alangan setunggal menapa sowan kula wonten Praja Ngamarta dinten sakmangke menika namung keparenga ingkang Raka ing Mandura ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pundi nggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Mboten langkung kasekecakna anggen jeng ngandika lenggah Koko Prabu Mandura. Kawula nokon Yayi sampun boten kirang prayogi. Pisawanipun ngraka ing Mandura dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturke sembahku katura. Kresna kakangku. Dimas kadangipun Kakang Werkudara ya. Siadi atur bekti karepun Kakang wis ndak tampa. Akarya bombong penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang tampanana Werkudara. Ndak gegem dadekake jimat. Bule kakangku aku ngaturake basaku katura. Baladewa kakangku. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara ya. Siadi ngaturke bekti karepun Kakang wis tak tampa kanthi lega legawaning penggalipun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Mandura tampanana Bratasena. Ndak gegem dadekake jimat. Ora liwat padha prayogakna nggonmu lenggah. Werkudara ya, kaya wis ora kurang kepenak praptaning pun Kakang. Ya, Werkudara. Kaya wis prayoga praptaning pun Kakang ing Mandura. Koko Prabu, nadyan kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Koko Prabu kekalih. Koko Prabu Ndwarawati miwah Koko Prabu Baladewa. Arjuna ndak tampa. Pangestunipun Kakang tampanana. Ya, Janaka. Wis dak tampa sira ngaturke bekti karo pun Kakang pangestunipun Kakang ing Mandura tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Mugi kasekecakna anggen jeng ngandika lenggah Koko Prabu, Koko Prabu kekalih, Koko Prabu Ndwarawati miwah Koko Prabu Mandura. Ya ya Arjuna kaya wis ora kurang kepenak. Ya Janaka. Kaya wis prayoga praptanipun Kakang ing Mandura. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bekti kula katur. Ya ya kembar ndak tampa. Pangestunipun Kakang tampanana kembar. Ya Nakula Sadewa. Ndak tampa sira atur bekti kalipun Kakang. Ora liwat pangestuning Baladewa tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Nggih, kula pun dinggo jimat paripin kasantosan Koko Prabu. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Ya ya kembar kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ing Ndorowati. Ana ing Datulya Praja Ngamarta dina samengko iki kembar. Koko Prabu saestu adamel gagap gugup guragapan raosing manah. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna menapa wigatosipun. Nanging menawi wadi tumraping para kadang tuwin sentana, monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing saklebeting kedaton. Pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta pun Darma Kusuma. Yayi, wale-wale menapa? Sowanipun ing Raka Ndorowati titik lenggan sakmangke ingkang sepisan. Sejatosipun tuwi dhateng jiwananing kadang-kadang kula para Pandhawa. Syukur Yayi. Dening kadang-kadang kula para Pandhawa tansah kinayoman dhateng barokah Hyang Maha Nasa. Pun Kakang nderek remen. Koko Prabu sedaya awit berkah pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu matur sembah nuwun. Dene dungkap angka kalih. Kedarang-darang sowanipun ingkang Raka Indrawati prapting praja Ngamarta dinten sakmangke menika estunipun mugi andadosna ing kawuningan. Sowanipun ingkang Raka Indrawati dinten sakmangke nyuwun kawelasan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Wondene lereging kawelasan menika kala wau. Mugia paduka Yayi Prabu sakadang wonten sukala lan ing penggalih amadhangi pepeteng ingkang tumanduk dhateng Praja Ndorowati. Mila sowan kula Blakasuta namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng mring kadang-kadang kula para Pandhawa supados berat penandang ingkang sinandang dhateng Raka Indrawati menika Yayi Yayi Prabu Darma Kusuma. Handrah ingkang wis witurum kasiliring samirana mri Sekar kadung ngas kandanyo maweh raras retnaning driya Om Om Sewu-sewu kalepatanipun ngrayi tadah wadana Koko Prabu ngantos kejut raosing manah kula. Dene paduka paring dawuh rawuh paduka wonten Praja Ngamarta nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa. Ngemuti bilih paduka menika pengayomaning para Pandhawa, paduka menika pujangganing para Pandhawa. Bebasan Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging sabab menapa dene sakmangke paduka paring dawuh bilih rawuh paduka namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa. Kula nuwun sewu Koko Prabu, mengku raos ingkang kados pundi? Dene paduka paring dawuh ingkang mekaten Koko Prabu, Yayi, wonten timbalan. Ale-ale menapa? Estunipun sampun nuda kawis tigang candra etang klenggan dinta samangke menika. Negari Ndrawati kados nampi welaking Jawata. Negari Ndrawati kados ketaman pegebluk, kathah para kawula enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Mongko sampun boten kirang-kirang anggen kula ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandening katindakaken gagar wigar tenantuk karya. Nalika semanten kula rencangi sarenalite sesemek ron raja mula bebantal bata sarimbak. Madyaning prihatos kala wau pun kakang nampi sasmitaning gaib. Inggih menika sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing neraka ing Ndrawati. Mekaten Yayi munggah menapa ing kedadosan wonten praja ing Ndrawati. Lho nun papunten Yayi. Mboten marep-arep pisan dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan mboten nanging sanget mboten nginten. Ing wanci enjing Yai Prabu Kresna sampun rawuh wonten praja ing Mandura sarwi atawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menawa ta sababipun dene Kresna sowan dhateng negari Mandura sarwi atawang-tawang waspa. Kresna tumuli matur purwa madya lan wusananipun tinampi dhateng neraka ing Mandura. Nuwun sewu, mboten nama kula badhe ngetingalaken labatanipun Yai Kresna menika babar pisan mboten, namung jagat menika sampun dados paseksen. Bilih antawisipun Ngamarta lan Ndrawati menika kalih kaliye ngatunggal, tiganipun ngemor menika Mandura. Sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak para Pandhawa nampi ribet, Yai Prabu Ndrawati saged ngudari ribet menika kala wau. Pendak-pendak para Pandhawa nampi pepeteng, Yai Prabu Ndrawati saged ngudari pepeteng menika kala wau. Mila sampun satrepipun menawi Yai Prabu tumunten paring pitulungan dhateng kadang kula Yai Prabu Ndrawati. Kula inggih minangka dados saksi tama aturipun Yai Kresna bilih negari Ndrawati dinten sakmangke ketaman pegebluk ingkang madal saliring usada. Wondene sagedipun waluya nirmala temah jati namung para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun kadang kula ing Dwaraka. Inggih Koko Prabu. Namung kula nyuwun pangapunten. Gandheng Pandhawa menika mboten kula piyambak. Nanging klebet Werkudara Janaka miwah kembar menika ugi peranganing para Pandhawa. Mila menapa dipun kemarengaken kula nedya tetarosan langkung rumiyin kaliyan kadang-kadang kula para Pandhawa. Menika langkung prayogi Yayi. Sumangga kula aturi andangu dhateng kadang paduka sekawan cacahipun. Werkudara, nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Pun kakang ngaturake apa kang dadi wigatine Koko Prabu Ndrawati Siadi wis midhanget dhewe. Piye Dimas miturut penemuning Siadi Werkudara? Wah. Yen pancen Werkudara dadi srana waluyaning praja ing Ndrawati, nadyan aku mbok dawuhi munggah gunung njegur segara aku ora bakal selak. Waton dados sarana waluyaning praja ing Ndrawati. Semanten ugi kula Koko Prabu. Nadyan bebasan kedah manjing tumangan, kula mboten badhe selak waton dados sarana waluyaning praja ing Ndrawati. Semanten ugi kula Koko Prabu, nadyan kadhawan mlampah ingkang tebih, kula mboten badhe selak waton dados sarana waluyaning praja ing Ndrawati. Nadyan kula kadhawan beto barang ing awrat, kula tartemtu sendika ndherek waton dados sarana waluyaning praja ing Ndrawati. Koko Prabu, Koko Prabu, paduka midhangan piyambak kesaganipun para kadang matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten tumuli kula aturi paring dawuh menggah menapa ing kedah katindakaken dening para Pandhawa punta sakadang boten badhe selak. Yayi, wale-wale menapa? Sawanipun ing Neraka Ndrawati menika mituruti dhateng sasmita ing Jawata ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing neraka ing Ndrawati. Mung lumedesna ing kawining nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma. Nalika semanten dupi midhanget sabdanipun ing neraka ing Ndrawati, tuhu nalindra ingkang wicaksana wasis. Parandening mangke kandhek wonten ing pengangen-angen. Kanthi ingkang rayi iki Lurah Bagong ingkang mantun mancat Pancaniti minggah Datulaya. Nyerpepeh, nyerpepeh pindha sata metarangan makarya mbang para kawula kanca piyak-piyak ana daya. Minggir jaluk dalan, jaluk dalan minggir. Mendalon tata trapsilanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta ong ong. Koko Prabu, dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika kadidene sowanipun Panakawan Petruk Sumawana Bagong ingkang sowan wonten Praja Ngamarta. Koko Prabu, jagat pasisaning Bathara Wayah tur jagat kaleresan Yai. Nanging dipun menapak-menapakno Petruk menika Panakawan paduka Yai Prabu. Menika abdi Ngamarta. Mbok menawi Petruk wonten wigatos anggenipun sowan ngabiyantara ngersa paduka Yai Prabu tumuli timbalana sowanipun Petruk. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mboten kinten babar pisan bilih Petruk sowan wonten negari Ngamarta. Menika sajaipun ngemu wigatos. Koko Prabu, nggih. Petruk sowan wonten negari Ngamarta. Panakawan Petruk. Lha iya, pun Kakang ya wis weruh. Yen Petruk wae genep tata kramane. Ngandhake yen to Petruk kuwi abdi negara Ngamarta ingkang ora tinggal marang unggah-ungguh lan tata krama. Saiki sawangan to, iki adine Petruk iki apa memper kaya ngene iki. Lah ing atase munggah kraton kok ming nganggo training. Nganggo sabuke nganggo kolor kaya ngono kuwi, ora nganggo sarung, ora nganggo kathok sak piturute. Apa pantes Kresna? Koko Prabu, nadyan mekaten menika abdi dalem paduka. Mbok menawi wonten bab ingkang kirang prayogi tumanduk dhateng Panakawan Bagong. Wekasan kados mekaten kawontenanipun Bagong. Nun. Kok ora nganggo klambi, ora nganggo sandangan kaya kakangmu? Teles e. Teles piye? Karena nggih nganu kudanan terus kula pepe. Lah niki wau dijak kali Petruk terus langsung budal. Wontene nggih nganten niki karang wong ora duwe sinuwun mbok pun mboten napa-napa. Sing penting kula niku ora colong jupuk, kula ora tumindak ala. Arepa sandangan kula elek kaya ngeten. Sing wigati rak pokoke kula tumindake apik. Lho lah iya, aku ya mung ngandani yen to nganggo tata krama. Nggih, nggih nyun ngapunten diapunten nggih. Ya wis ora apa-apa sesuk meneh nek sowan ratu ngandani nganggo ingkang jangkep. Nun nggih, ngestokaken dawuh. Yai Prabu, wonten timbalan Koko Prabu. Dumunten katimbalan nama wigatosipun Petruk. Dene sowan wonten negari Ngamarta. Menawi sekinten sowanipun Petruk menika sae, paduka Yai Prabu kedang legahi bawa leksana nanging menawi namung bebudhek banyu bening kawontenan praja ing Ngamarta. Kedahipun Petruk dipun emutaken. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mugi kepareng lenggah ingkang langkung prayogi. Panakawan Petruk sawise satata nggonmu ngadhep ngarsan ingsun. Padha raharja sapraptanira Panakawan Petruk. Nun amit pasang Kalimantabi tinebina ing wiladune dumawaing tawang tuwang. Linepatna ing tolak manu sinuwun. Lepat diagung pangaksami kula ngrumaosi bilih kula menika namung Panakawan. Kula menika namung batur, kula menika namung kawula andhap panggenan kula. Mila menawi wonten kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh nyuwun pangapunten sinuwun. Yuyu Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Panakawan ndak tampa, pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Paring pangestu paduka Gusti kula ingkang sinuwun amewahana kabagyaning gesang kula. Iya ya Panakawan Petruk prayogakna. Lho nggih, sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Panakawan Bagong padha raharja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma, wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Bagong ndak tampa. Pangestuku tampanana Panakawan Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan paring pangestu paduka amewahana kabagyaning gesang kula. Iya Bagong prayogakna. Nun inggih, sampun mboten kirang prayogi pisuwan kula. Petruk kanthong bolong padha raharja sapraptamu. Sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestuku tampanana Petruk. Lho nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Panakawan Bagong padha raharja. Sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya ya Bagong. Pangestuku tampanana Panakawan. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Panakawan Petruk padha raharja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Yo tak tampa, pangestuku tampanana. Bagong padha raharja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Yo prayogakna. Nun inggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk, dalem Den, slamet tekamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Pangestuku tambah nono. Nun inggih, Bagong. Dalem, Den. Slamet tekamu. Pangestunipun wilujeng. Prayogana. Nun inggih, sampun boten kirang prayogi, Ndara. Ponokawan Petruk Bagong Padharjo. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya iya, Ponokawan prayogana. Ponokawan Petruk lan Bagong Padharjo. Ndara kembar wilujeng den bekti kula kunjuk. Ndara kembar wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya iya, tak tampa prayogana Ponokawan. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ngabdipun Petruk. Petruk kanthong bolong wonten dawuh sinuwun. Monogage matura. Sowan moning Praja Ngamarta iki saka karepmu dhewe apa pancen diutus dening bapakmu Semar? Yen pancen diutus dening bapakmu Semar, apa wigatine? Yen pancen saka karepmu dhewe, duwe perlu apa Petruk dene sowan ana ngersaning Bendara? Sampun marengaken matur sinuwun. Ya wis ndak keparengake matur sembah nuwun. Namung saderengipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula munjuk atur sa paduka Sang Nata. Menawi wonten cewete ngatur diagung pangaksami jer kula menika namung Ponokawan, kula menika namung batur. Kula menika namung kawula. Mila menawi wonten duna dungkap kiranging tata krami subasita lan unggah-ungguh kula nyuwun pangaksami. Ora dadi ngopo Ponokawan. Mula diage matura Petruk, matur sembah nuwun. Estunipun ngaten sinuwun, sowan kula menika mboten saking pekajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Lan mugi andados ing kawuningan sampun wonten kinten-kinten setunggal candra menika bapak niku kaya wong masuk angin ning waras. Kaya wong waras ning nek kula sawang kok kaya wong lara. Lire kepiye Petruk? Saben dinten niku ming mogok-mogok teng ngajeng griya. Mboten mobah, mboten musik. Monggo pendak ditakoni ora tau wangsulan. Dedaharan sing diaturake ibu ngersaning bapak ora tau didahar, unjukan ora tau diunjuk. Bapak niku nek kula sawang kaya nelongso atine. Mula suwe-suwe kula kalih Gareng kalih Bagong tumuli sowan ngersaning bapak. Nanjeke apa ta wigatine? Kula matur ngersanipun bapak, "Pak, eneng apa?" Nek bapak kuwi duwe pepinginan, nek bapak kuwi duwe kekarepan, saiki bapak paringa pangandikan karo anak-anak. Merga sing jeneng wong urip ana ing alam padhang ki cakra manggilingan. Biyen aku karo Gareng karo Bagong tok gula wentah. Ning bareng saiki anak wis padha mentas, anak kuwi duwe kewajiban mituruti kekarepaning wong tuwa. Ngoten niku. Bareng kula matur kaya ngoten niku, bapak terus alon-alon niku gelem paring pangandikan. Iya Petruk, nggih. Krekel-krekel alon-alon terus paring pangandikan kali kula kali Bagong. Ngene le. Jane aku meneng wae iki ora kok perkara aku mikir kahananku dhewe ora. Luwih-luwih aku mikir kulawargaku, mikir-mikir anak-anakku ora. Wong anak-anakku ya wis mentas kabeh. Ning kowe ngerti, nuwun sewu lho kula menika ngoko merga kula nirokke suwantene bapak. Iya Petruk ora dadi ngopo. Ning kowe ngerti Semar urip ana ing alam padhang kuwi merga aku gelem didapuk dadi menungsa. Nek aku biyen gelem dadi dewa, mestine uripku ora kaya ngene iki. Ning gandeng aku ki gandrung karo katentreman, gandrung karo kerukunan. Mula tinimbane aku dadi dewa ning Suralaya, luwung aku dadi titah minangka pamomong. Duwe kewajiban momong para satriya ing ngatetengen ati suci pepayung budi rahayu. Iya Ponokawan. Aku momong mbahne Pandhawa. Wiwit Prabu Sentanu Begawan Palasara kuwi tak mong kabeh. Ning aku rumangsa seneng momong sing gawe tentrem atiku ning sing gawe kabagyaning uripku nalika aku momong marang para Pandhawa. Sebab Pandhawa ki pepethinganing para titah, pepethinganing para satriya sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nggonku momong para Pandhawa tak ati-ati. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti craprang, supaya besok Pandhawa ki dewasane dadi mustikaning para satriya. Andilalah kok kelakon. Ngamarta sing dilenggahin para Pandhawa kuwi mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tyas bagya mulya, gemah ripah loh jinawi, karta tata toraharja. Kawula uripe padha Ayem tentrem matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Mula Ngamarta jaman semono kondhang negara ingkang panjang punjung kalukengrat ing bab apa-apane mesti kabeh padha meri marang negara Ngamarta. Iya Panakawan. Ning kok saiki ora kaya ngene ya, Truk. Kula terus matur, "Lah pripun, Pak? Ngamarta iki kok adoh sungsate karo biyen. Biyen kondhang negara kebak katentreman, biyen kondhang negara kebak karukunan. Ning saiki tontonen kawula Ngamarta sithik mbaka sithik padha tetel kapercayane marang hukum, padha tetel kapercayane marang Ratu Gustine, wekasan akeh kawula ingkang padha nggudel bingung numbuk bentus nggugu sak karepe dhewe. Sawangan kabar sumebar ngendi-ngendi regejegan, ngendi-ngendi padha bentak sirah, malah ngendi-endi ana paten pinaten mung perkara bab ingkang sepele, mentara karo sanak kadange, mentara karo mitra karuwe, luwih-luwih mentara karo sedulure. Kanan sing kaya ngene iki kok aku miris, Truk. Nek kanan kaya ngene iki tak nengke wae, Ngamarta kuwi ora nganti sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar, mesti negara Ngamarta bakal rubuh remuk bubuk dadi rempon. Mergane apa? Kawulane wis rumangsa ora tentrem. Lah apa to sebabe kawulane kok rumangsa ora tentrem? Merga ana jarak ing antaraning kawula lan Ratu Gustine. Ratu Gustine ora gelem nyaket karang para kawula. Kawulane ora percaya karo Ratu Gustine. Lah menika papan-papan panembah ora padha diparani, papan-papan pas pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Mula Ngamarta saiki lagi tak arani anjlok morale para kawula. Merga wis ora ngerti rasa kamanungsan, wekasan akeh regejegan, akeh sing padha nggunakake hukum rimba sakarepe dhewe, mongko lali yen to melu sawijining negara ingkang duwe pernatan hukum ingkang wajib diugemi. Iya Petruk, nggih. Lah, kanan sing kaya ngene iki arep tak dandani, Truk. Bapak ngendika ngoten. Bapak ajeng dandan-dandan pripun? Merga nek iki nganti rusak tenan negara Ngamarta, sing disalahke sepisanan karo Dewa udu kok Pandhawa. Ning Semar. Semar sing momong para Pandhawa kok gagal sarta ora kasembatan mujudake negara ing adil makmur warta tias bagya mulya. Mula sing ditutuh aku ora sembodo dadi pamomong, ora sembodo dadi pengayom. Mula nek nganti Ngamarta iki tak nengke wae, aku sing kesalahan. Lah, aku meneng wae iki aku duwe gagasan kepengin bangun kayangan. Lah kula mak tratap. Semar kok bangun kayangan niku, Semar niku nuwun sewu wong sekeng, wong ora duwe, wong melarat. Kok arep bangun kayangan niku terus kula tuwuh tandha pitaken. Saderenge kula matur kathah-kathah kersanipun Bapak, Bapak wis ngendika, "Kowe aja kaget. Kowe aja kaget. Aku nganggo tembung bangun kayangan iki ora bangun papan sing magrong-magrong, papan sing apik, papan sing becik, saka mas mutiara jamrud hergeni kuwi ora. Ning aku pengen bangun negara Ngamarta kuwi uripe kawulane embane kaya ning kayangan. Kayangan iki kebak matsinamatan, kebak karukunan, kebak katentreman. Ora ana rasa daya-dineya, ora ana rasa meri siji lan sijine, anane mung padha tetunggalan manunggal, sayuk rukun yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Niku kayangan. Lah mulane aku pengen mujudake Ngamarta ki embane kawula uripe kaya ning kayangan. Kula matur, wah niku bab sing mboten gampang lho, Pak. Gampang. Waton Pandhawa gelem rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Lima Sada, aku iso mujudake kayangan sing mapan ana negara Ngamarta. Lah sebabe napa kok Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel? Merga Pandhawa arep tak kanthi dadi siji karo para kawula. Pandhawa arep tak kanthi nyawiji karo para kawula. Merga kawula kuwi ora perlu dinahi dhuwit, ora perlu dinahi brana picis, ning dicedhaki rasane, dicaketi karo pengarepe. Dicaketi atine. Kawula nek dicedhaki artine dening para pengarepe niku mboten sah diwenehi napa-napa, panjenengane mesti bakal sengkut gumregut mbangun negara. Merga wis rumangsa digatekke karo Ratu Gustine. Mila sowan kula ngersanipun Sunan Prabu Darma Kusuma menika ingkang sepisan ngaturaken sembah bekti ingkang angka kalih nglulusaken gegayuhanipun Bapak. Inggih menika mboyong para Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel Sinambi mundi pustaka Jamus miang jimat kelima sada mujudaken negari ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petruk nggih. Wis rampung, Gong. Wis kari ngenteni jawabane piye? Ha iya. Nek nganti Sinuwun Darma Kusuma kersa rawuh ning Karang Kadempel awak dhewe ngaturake panuwun. Ning nek ora takoni alasane apa? Mergo ya awake dhewe mbantu karo para Pandhawa iki ibarate sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Nek nganti mung diaturi rawuh ning Karang Kadempel kok semaya gedhe-gedhene ora kersa kuwi. Wis nek ngono Pandhawa kuwi pancen ora ngerti karo bales budi. Ora ngerti karo kabeciane awake dhewe sing wis dilakoni. Petro dalem. Aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik ya Petro. Oh monggo, mboten napa-napa, mboten masalah. Langkung prayogi taren merga menika mujudaken satunggiling pirembagan supados sakmangke saged kasembatan panjenenganipun Bapak Semar. Menawi panjenengan sarujuk Ndara Werkudara ora cocok menika ya ora bakal mlaku. Panjenengan kali Ndara Werkudara pun mathuk pun gathuk Ndara Janaka ora mathuk niku ya ora mlaku. Mula lima cacah menika kedah manunggal dados tunggal. Kedah saged tetunggalan rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Werkudara, nggih. Miturut penemumu piye Dimas ature Petruk? Apa gegayuhane Kakang Semar iki mau miturut Dimas Jodipati kepiye? Rasah gokian gunem sing tanpa guna. Ayo mangkat. Semar gedhe lelabuhane tumrap negara Ngamarta. Turaba ingkang bakal katindakake dening Semar kuwi gegayuhan sing apik, sing luhur, ngangkat marang praja Ngamarta. Barep kakangku, ayo budal dina iki. Iya ya Dimas, ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Arjuna penemune si Adi kepiye? Petro, dalem Den, yen pancen bapakmu mbutuhke prabeya, aja metu saka bapakmu. Madukara usungana bandane ora bakal aku wegah. Waton bapakmu kasembadan bangun kayangan wonten praja Ngamarta. Petro matur sembah nuwun. Ndara kembar pripun? Petro aku ya sarujuk. Petro yen isih kurang prabeya yen perlu kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Sing wigati mengko bapakmu kelakon penjangkane. Wah, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ndara Werkudara sarujuk, Ndara Janaka mathuk, Ndara kembar wis cocok. Monggo sinuwun. Samangke kula aturi paring dawuh. Kepareng paduka tedhak dhateng Karang Kadempel benjang menapa menawi saking pamayogi kula inggih dinten menika ugi kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Kusik Petruk sabar sawetara. Iya, sebabipun ewuh kaya rasaku, bingung rasaku Petruk. Inggih, sebabe napa? Krana sowanmu kuwi kalah dhisik karo Koko Prabu Ndarawati. Lho, Sinuwun Ndarawati. Iya. Sinuwun Ndarawati rawuh mriki menapa wonten wigatos? Ana Petruk, wigatosipun wigatine tanala kejaba nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada. Nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada? Iya. Dipun dadosaken menapa? Ngerti yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya. Yen to tinumbalan pustaka Jamus kelima sada. Mongko rawuhe luwih dhisik tinimbang sowanmu. Kepiye meneh Petruk ingkang dhisik kudu tak dhisikake, ingkang keri ya kudu ngalah kelawan ingkang dhisik. Mula kang sangka kuwi yen to bapakmu kepengin rawuhing para Pandhawa kudu ngenteni pustaka Jamus kelima sada kinarya usada negara Ndarawati dhisik, samengko tumuli tak boyong marang Karang Kadempel Petruk. Wo. Gong, ha? Rasida le. Rasida ngapa? Ndara Werkudara wis cocok, Ndara Janaka wis mathuk, Ndara Nekla Setembar wis oke, Ndara Puntadewa wis nyetujoni ning ana pepalang. Apa pepalange? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ngapa? Rawuh mrene rak. Sinuwun Ndarawati iki minangka kadang wredane para Pandhawa. Gosek. Sinuwun Ndarawati iki ya duwe karep, duwe sedya. Sedyane nyuwun ngampil pustaka Jamus kelima sada. Arga ngapa e? Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Piye? Monggo awake dhewe le sowan kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Mula Sinuwun Puntadewa kudu nglungguhi bawa laksana. Sing dhisik didhisikake, sing keri ya kudu keri. Mula awake dhewe saiki ora iso piye-piye, anane ming nimpa bali matur karo bapak. Sik, aja kesusu. Aja kesusu piye? Kene aku sak sik matur, gentenan. Gentenan. Wis ta mundur. Oh iya, iya. Ning ora gawe masalah lho, Gong. Ora, iki mung genahke kok. Heeh. Nek ora tak genahke ndak rampung-rampung. Ya. Oh iki goblok kok terus ora. Mundur ana? Ya, mundur. Ning aku wis weling karo kowe aja gawe masalah. Ora, aku mung arep takon karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ya. Masalahe apa kok Sinuwun Kresna kuwi pengen nyilun ngambil pustaka Jamus Klima Sada? Ya. Sing tata krama lho. Siap. Ya. Nuwun sewu Sinuwun. Iya, Bagong, eneng apa? Ajeng nyuwun prisa. Arep takon apa? Sinuwun Ndarawati nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Sada kangge menapa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Ndwarawati. Ingkang wigati bakal kinarya tumbal wadaling praja, Bagong. Nuwun sewu, kok nggo tumbal Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Akeh kawula ingkang esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan, Bagong. Pun kula tampa pangendika sampeyan. Ning niki kula entuk ngrembug perkara Sinuwun Ndarawati napa mboten? Ya wis sak karepmu Panakawan. Nek entuk ajeng kula jelaske. Ning nek mboten, mboten napa-napa. Kula nyuwun palilahipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Jalaran panjenengan menika nuwun sewu nalendra negari Ngamarta ingkang jenang wenang jenange bor dhateng kawontenan Datulaya. Sira arep matur apa, Bagong? Namung atur keterangan. Iya, matur keterangan sing kepiye? Nuwun sewu nggih. Pegebluk utawa welaking Jawata niku nuwun sewu, niku diparingke sing gawe urip dhateng papan sing pancen menungsane niku ora iso dikandhani. Tegese kon manembah ora gelem manembah, kon tumindak apik ora gelem tumindak apik. Niku dewa mesti paring pagebluk kalih papan niku. Sranane digawe napa mawon, larang sandang, larang pangan, ketukulan ditandur ora tukul. Niku sing gawe Gusti. Iya. Nah, sakniki kula aturi metung Sinuwun. Nalendra lenggah siniwaka menika nuwun sewu sampun ngantos gampil gugu dhateng aturipun sinten kemawon. Mboten mawas menapa menika pepunden, mboten mawas menapa menika nayaka lan punggawa, kudu dipetung nganggo nalar sing ganep. Lire piye, Bagong? Sakniki kula tak takon. Ngastina niku sing dadi ratu Prabu Duryudana. Sak kurawane teng mriku enten Sengkuni, teng mriku enten Durna. Niku menungsa-menungsa pendak dina do gawe dosa. Iya. Ning rak kok ora ketaman pegebluk. Kok ayem-ayem mawon, kok tentrem-tentrem mawon. Terus saniki kula tak nyuwun pirsa karo sampeyan. Negara sing ratune Titis Dewa niku negari pundi? Negara Ndarawati. Betul. Negara sing ratune Titis Dewa niku negara Ndarawati. Iya, Panakawan Bagong. Titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Saiki negara sing ratune ratu lumrah, ora Titis Dewa, da ora ketaman pegebluk. Kok negara sing ketunggon ratu Titis Dewa kok ketaman pegebluk niku nuwun sewu. Napa ketemu nalar? Apa ketemu ngakal? Monggo sing dadi ratu Titis Dewa lho. Lah niki enten mriki niki panjenengan niku aja gampang percaya. Ratu niku nek gampang percaya morat-marit negarane. Ratu niku nek ora nggunakake paningal batin, ming paningal lair tok, morat-marit negarane. Sakniki ketemune ngaten mawon. Ketemune piye, Bagong? Nuwun sewu. Jaman sak mangke menika aja percaya karo wong sing paling cedhak kali panjenengan, aja percaya karo kanca sampeyan, nuwun sewu rencang sampeyan. Merga ana tetembungan kedung jero iso dijajaki, ning atine menungsa sapa sing ngerti. Niki akeh sing kanca tegel karo kanca, sedulur tegel karo sedulure dhewe, merga mung kepengin kedulungan derajat pangkat, merga mung kepengin kedulungan bondo donya. Niku lho, Den. Mula panjenengan kudu menggalih babakan perkara niku. Nuwun sewu, sakniki pertanyaannya, ya nek iki Kresna tenan, nek udu ayo. Nek udu Kresna, terus pustaka Jamus Lima Sada digawa nata Ndarawati, digawa teng negara Ndarawati. Dinggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Mongko dipendhem niku ora bakal bali meneh. Mongko pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa, menika panggesanganipun para kawula sak negara Ngamarta. Nek nganti Pandhawa koncatan pustaka Jamus Lima Sada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, arep gawe kapitunaning Pandhawa, arep gawe cilakaning Pandhawa, niku bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Mongko pusaka wis kebaca dadekke tumbal. Sampeyan wis ora duwe pusaka Jamus Lima Sada, wong sing ora seneng karo Pandhawa, gawe cilakaning Pandhawa gampang. Goleki Kresna sing gawa wis ora ana, merga nuwun sewu niki mung gaweane wong. Napa sampeyan mboten percaya, mboten cilaka? Iya, Bagong. Nggih, mula nuwun sewu lho, kula ora arep obong-obong siji lan sijine. Ning niki benerke, benerke kahanan supaya kabeh menika iso kelakon ora ana sing dirugekke ngoten. Ning nek Semar, Semar niku karepe Pandhawa rawuh 5 cacahe teng Karang Kadempel. Ora ndek niat napa-napa. Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Lima Sada. Lah tegese Semar niku pancen ngerti nek pustaka Jamus Lima Sada niku ora bakal pisah karo para Pandhawa. Ning nek pusaka mang paringke Sinuwun Ndarawati menggo tumbal wis ta, yakin ora mulih pusaka. Niku yakin kula mboten ajeng aja-aja ora bakal bali teng tanganing para Pandhawa. Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sada. Nah, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cilakaning Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Saniki ngeten sinuwun. Niku terserah sampean. Ajeng mang paringke Sinuwun Ndarawati napa kula kalih Petruk niku monggo. Ning kula suwun kula cek nyekeli aturipun Bagong. Kula aturi gatosaken aturipun Bagong. Mang petang-petang teng penggalih panjenengan. Bener sapa? Ngoten. Apik mang paringke Sinuwun Ndarawati napa apik mang paringke Bagong? Niku teng lambe ati sampean. Nek apik mang paringke Kresna nggih mang paringke Kresna, nek apik mang paringke Bagong nggih mang paringke Bagong. Ning nggih niku, nek diparingke Kresna menggo tumbal, nek diparingke Bagong ora pisah karo para Pandhawa prapteng Karang Kadempel. Ngoten mawon, ngantos-atos lho. Saniki akeh wong nyewake sandangan wayang wong. Nek nganti niki panjal maning menungsa sing niate mung arep gawe rusak negara Ngamarta terus nyilih nyewa sandangan wayang wong wujude Kresna mung arep nggo apus-apus, wah sampean cilaka, yakin niku kula mboten gawe-gawe. Maring jajalan sekertaning bawana iblis lanat. Bagong. Ponokawan Bagong. Mudyar kowe. Aku ora iso omong karo kowe to, ora usah sok gawe masalah. Ora usah sok gawe perkara. Lho, kowe ngunek-unekke Sinuwun Ndarawati kakangne nesu. Terus? Kowe kakangne sapa? Kakangne Bagong. Kakangne nesu kok kakangku ora nesu. Anggo ngopo aku nesu ngewangi karo kowe? Dewangi, Tru. Ponokan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe gage wangsul ngopi takonku kanthi pertitis. Derajatmu ya apa? Derajatmu ya apa? Batur, kok ngene kok ratu. Nggih batur ya Ponokawan. Ponokawan ki papane ngendi? Teng isor. Kula menika namung kere, kula menika namung gedibal 27. Ing atase derajatmu ki wing batur kok dlangap-dlangap ucapmu ndrewili kaya grojogan. Kowe wani ngias Maranata Ndwarawati, kowe adhiku lanang. Terus. Wah, aku diwangi, Tru. Aku suwe-suwe tratapan e. Terus wae wangsulan ora apa-apa. Nuwun sewu, kula niku mboten ajeng wantun, kula niku mung nglereske. Kula niku mung benerke, ning cocok mboten. Nek pustaka Jamus Lima Sada niku ajeng dibeta teng Ndarawati nggo tumbal niku mung dipendhem. Nggih ta? Mongko nek dipendhem niku ora bali. Kula ngemutke Sinuwun Prabu Darma Kusuma aja nganti gampang maringake pustaka Jamus Lima Sada. Napa kula ngenten iki salah? Salah. Salah kula nggih napa? Kowe salah ora nyawang karo derajatmu. Nuwun sewu, Mas. Saniki kula tak takon, sampeyan niku titahe sapa? Titahe sing gawe urip. Kula ya titahe sing gawe urip. Kowe karo aku ki padha, Mas. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Ngoten? Nek di mata Tuhan kita itu sama. Sama-sama manusia. Aja sok tumindak kaya ngono kuwi, aja sok ngelokke kowe kere, kowe gedibal, kowe iki wong elek nyolok mripat. Dosa, Mas. Tandane dosa sampean aja nggagas kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing elek kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing ringkih kaya ngene iki. Sampean iso dadi ratu niku mergo tak coblos rai sampean. Gong, kowe le omong malah dadi masalah iki. Cerewet kowe meno. Untal ndasmu sisan. Kon ngewangi ora gelem malah meden-medeni wis kowe cengok. Alah denane wis bacut wani ya wis bacut nyemplung kali. Wis terus ya mung kari ndodok. Lho. Kok mung kari ndodok piye ora? Samane ngunanake karo Bagong kleru. Napa kula kluput? Kula ngemutke Ratu Gusti kula. Napa kula kleru? Kula ngemutke Ratu Gusti kula. Prabu Puntadewa niku Ratu Gusti kula. Nek Ratu Gusti kula enten napa-napa nganti cilik lara gedhe mboten wonten terus sing mbayari kula ben sasi sapa? Kula wajib ngemutke Ratu Gusti kula sing kleru. Apa kaya ngene iki dianggep salah? Salah perkara derajat pangkat, derajate nggon endi, pangkate nggon endi? Kula takon karo sampean. Sapa-sapa arep digetak, sapa-sapa arep digetak. Dumeh dadi ratu galak. Tanggor iki wis saiki ayo muni ya. Amba-ambanan cangkem, amba cangkemku kasih. Sero suaraku wong. Lho, ora lho iki tenanan. Sing tau nek kowe meneng wae kok kakangne nesu-nesu iki ngopo? Mergo aku tresna karo adikku lanang. Tru? Kowe tresna ora karo aku? Nek kowe tresna kowe muni ngono ki, Tru. Men aku marem, Tru. Amoh, oh setan iki. Ora gelem muni ngono to? Ora. Kowe wani ngasmani Kyai Prabu Ndrawati padha karo wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe wani ngelari jajane Kyai Prabu Ndrawati padha karo kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngila karo kahananmu. Ing ngatasi Semar arep bangun kayangan iki Semar iki derajate apa jiwa aku tak takon. Semar iki derajate apa? Aku tak takon kok wani bangun kayangan. Kowe ora nggagas to, kowe iki ora ngerti sejarah iya, Mas. Lho, kowe ora basa karo aku, tak basanono wong sampean wis ora ngajeni karo aku. Sampeyan ki arep dadi Nalendra, nek karo para kawula ngajenono. Kowe aja ngleleng dadi ratu kowe. Kowe aja gaya dumeh lungguh kursi sing dhuwur. Ning aku nek gelem nglumpukke masyarakat tak jak demo telung kejeping paningal rubuh saka kursimu kowe. Aja sok ngunek-unekke masyarakat cilik kaya ngene iki tandani. Sampeyan iso gedhangkrang sila tumpang neng kursi iki mergo tak coblos, mbok ya sembodo. Biyen sampeyan ling mbeseli aku pira tok kon dadi tim sukses, ha? Karo tok janjen-janjeni kene iki sesuk tak bangun aspal, tak aspal, kene esuk tak cor, kene esuk tak nei toilet. Kabeh ya ming telek. Nek magang ki kaya janjine kaya dara kekalangane nek wis dadi lali micek mripate. Gong sabar, Gong. Ora sabar aku nek ngene iki ora wedi ro sawa-sawa terus. Ya ya wis ya wis ya. Aja tak eleke. Ya. Aku ngelih to. Lah ya engko engko gampang. Tanggo bengok-bengok sedhela wis teng krujuk ya weteng. Ya rasa bengok-bengok ora. Mau mangan ora? Mangan urang. Oh. Glepunge tok. Ya ora apa-apa. Lajeng napa sampean? Arep pripun? Kula ajeng takon ngejak apa sampean? Wis rasa kekean gunung saiki kowe bali. Nun, saiki kowe bali. Bali piye? Ora samboyong Mendawa, bali. Kowe ora wedi karo aku. Kowe ora wedi karo aku. Yen nganti aku iku nesu, ana panakawan tak glandang Nenggala, kowe mati. Salah, sampean salah. Salah, Mas. Pati uripe Bagong ora ning tangane Baladewa. Apa kowe ponakane sing gawe urip apa piye? Hah? Mulane aku nang ndi-ndi iki ora tau klamben, mergo aku wonge ora tau wedi mati. Mati uripe manungsa iki ora gumantung karo kahanan apa wae, ning gumantung karo sing gawe urip. Arepa sampeyan duwe Nenggala, arepa sampeyan membanggakan bahwa apa, Gong? Bahwa bahwa Nenggala niku ampuh niku ora tumrap sampeyan. Ning ampuhing pusaka, ampuhing aji-aji menika nek diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala. Nek Gusti ora ngeparengake pusakamu ki ampuh, mbok tok tamake apa-apa ora bakal ampuh. Ngono? Jajal wae piye tokno nek ora percaya. Nek iso mlebu nang wetenge Bagong, berarti aku dipestheke mati saka tangane Prabu Baladewa. Nek nek Bagong ditamani Nenggala ora apa-apa, kewirangan kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Diundang bol kok ora gelem. Apa kon ngundang boyok ngono? Dhuwure bol. Dhuwure bol jengkolmu ora. Angkem ora. Wah. Ngono kok ora wedi karo Baladewa. Ora, kula mboten wedi karo sampean. Bebasanipun ngaten sinuwun. Sak keranjang koplak ngendikaning Prabu Baladewa, kula lebetke kuping kiwa tak tokke kuping tengen. Ning sekelimah ngendikaning Sinuwun Prabu Duryudana. Lho. Puntadewa Gong. Wah, Puntadewa lali. Bakal kula agem. Badhe kula agem lan badhe kula estokaken dawuhipun. Parat maruswaning jajalarat. Yen ngono cetha kowe wani karo Baladewa. Cetha kowe wani karo Baladewa. Wis kowe saiki bali kandha karo bapakmu. Bapakmu iki kon eling, bapakmu iki kon mulat karo kahanane. Bapakmu iki wong sekeng, bapakmu iki wong ora duwe. Kok arep bangun kayangan iki gablek apa? Mbok kon ngilo karo cengele. Mbok kon ngilo karo kahanane. Bapakmu iki wong melarat kok bangun kayangan iki ora ndelok karo kahanane bapakmu kuwi. Nganggo sopan le. Kok njur ngadeg metenteng ngarepe Prabu Baladewa. Truk, iki wis kelewat ukuran menungsa iki. Tegese piye? Sing dinyak udu aku neh, ning babe. Babe sapa? Babe Semar. Ayah. Ngono. Bagong kok nyebut kok ayah ora. Bapak Semar. Heeh. Bapak ki wong sing paling tak hormati, Truk. Piyai sapa ngendikake bapak ki tangan tengene sing gawe urip. Mula sapa sing wani karo bapane kuwi bakal entuk hukum sing ora ana pengapura selawase urip. Siji, bakal nampa rekasa uripe, angka loro lawanging kanugrahan ditutup. Wong urip ning donya iki nek lawanging kanugrahan ditutup, arep ngopo wisan? Wis ora duwe pengarep-arep apa-apa. Mula nek nganti bapakku dieceh karo Ratu Mandura sing jeneng Baladewa iki. Baladewa, Baladewa iki aku ora trima to. Gong iki malah dadi geger kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Nek kowe ora wani mulya. Mulya ana. Talakonane dhewe nang kene. Edan malah nyemprot-nyemprot idune. Aku urung raup to. Hus. Prabu Baladewa. Piye? Kowe aja sak kepenakmu dhewe ngonekke aku. Rada mundur sinuwun. Iya, iya. Mundur apa tak nesoni? Iya, iya wis. Wis ngene iki ra wedi sapa-sapa. Karepmu piye kowe ngonekke aku kaya ngono? Karepmu piye kowe ngonekke bapak? Melek mripatmu kowe. Kowe ngonekke bapak wong sekeng gedhi bal 27, wong elek nyolok mripat, tok sawang saka ngendi, ha? Aku wis ra nggo basa-basanan karo kowe. Percuma kowe tak basani. Wong kowe iki duwe derajat, duwe pangkat. Ning kowe ora ndek unggah-ungguh, ora ndek tata krama. Kowe ora mbasani karo Bagong. Monggo kudune kowe basa karo aku, tuwa aku mbangane kowe, ning kowe batur, ning aku wong tuwa. Gong, ben pokoke kudu tak luwih seru pokoke. Ana seru volumeku tak gedhekke. Terus saiki kowe ngecek karo bapak wong sekeng, tak tonton saka ngendi aku tak takon. Kowe takon wong semene iki sing do kerep ndelok wayang. Lho. Kowe ngerti nek bapak iki ora wong kene, bapak iki dewa. Sang Hyang Ismanta ya, Truk. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Oh ya Ismanta tukang cukur. Ha iya. Sang Hyang Ismaya kuwi kakangne Bathara Guru. Apa ta sambabe bapak kok medhun ning jagat? Sebabe apa, Truk? Ambo. Kuwi ora donge kok nerangke ora. Mergo bapak ki gandrung karo kerukunan lan katentreman. Bapak gandrung karo keayeman. Heeh. Bapak gandrung karo kerukunan ana ing jagat mo dadi dewa. Bapak ki nek gelem dadi dewa kae ning kayangan paling dhuwur. Kae bintange 3. Saiki kowe kok iso ngunekke bapak ki wong kere. Saiki tak takon, asalmu saka ngendi to, Mas? Hah? Kowe saka negara Mandura. Ning kowe mbiyen ki disingitke ning Widara Kandang, diakoke anak Demang. Kowe mbiyen jaman nom-nomane mikul garu, mikul ruku, golek ramban, golek suket. Nggo makani wedhusmu ning Widara Kandang. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu minta ampun to, Bol, Bol. Mbok yo sadar diri. Kowe asale saka desa. Wong iki aja ninggal karo lanjarane. Wong iki nek ninggal asal mula bukane duwe derajat ora suwe, duwe pangkat cepet tetel, duwe bondo donya asat saben dina. Niku tenan aku ora goro, ya, Tru? Heeh. Wis balen ngono. Saiki ngene, aku wis kesel nyuwara iki. Sirmu piye aku tak takon? Lho, sirmu piye? Karepmu apa? Aku manut. Aku kasar ya wani, alus ya wani, padangane wani, petengane apa meneh? Lho, nantang petengan. Wah, santet tenan kowe. Tak leboni linggis, tak leboni wesi, tak leboni paku, tak leboni sakaing wesi wetengmu. Genep setahun kowe buka toko besi. Oh, disantet kok malah buka toko besi rak ya seneng malah ora. Ayo ngopo? Iblis. Ayo metu Jawa. Nek pancen wani karo Baladewa, diteter sepiro kekuatane Bagong. Oke, ora nang kene papane wong nete. Metu Jawa, gelandang negara regane Adipati. Ayo, iya, ayo. Lho, Gong. Kok balik meneh? Aku mung nyaut cagak kuwi mau apa? Sek mubeng ngono kuwi. Heeh. Wah, angel ngene kon mikir ya, Tru. Heeh. Ora paham. Heeh. Bagong piye kabul kawusanane? Kula tak metu mawon mungsuh Prabu Baladewa. Lah kok ora sida matur? Wis selak jame mungkin ndak dikira kewengen iki wis 11:30 e, Tru. Ayo ngoyak Baladewa kok malah nang kono. Yo. Koko Prabu mboten nginten bilih kawontenanipun praja Ngamarta tumunten kados mekaten Yayi. Malah kula menika estunipun lingsem dene Koko Prabu Mandura lah kok nglanggati pikajenganipun para Panakawat. Kepareng paduka kados pundi menapa klilanana kula medal jawi ngemutaken dhateng Koko Prabu Mandura sampun ngantos kalimputing patrap. Inggih Koko Prabu kula sumanggaaken. Namung kula suwun sampun ngantos dadosaken pasulayan. Kula nyuwun pamit Yayi. Koko Prabu sembah kula ing nderekaken jengkar paduka. Werkudara. Iya. Pun Kakang ora kepengin yen to negara Ngamarta dadi pasulayan. Mula Dimas matur marang pun Kakang, sapa ingkang pantes nampa pustaka Jamus menyang jimat kelima sada? Aku percaya marang kabijaksananing barep. Arep mbok paringake Kresna, kuwi ya kabijaksananmu. Mbok paringake Panakawan, kuwi ya luwih prayoga. Monggo. Aku percaya marang barep. Nanging saora-orane Dimas ndak suwun paring ngatur kelawan pun Kakang matura. Kudu pengin katindakake supaya aja kongsi kleru nggone pun Kakang maringake pusaka. Barep kakangku. Werkudara piye? Gandeng iki mangsa kala wis ngancik bedhug tengange. Nglakonana panembah ing wanci bedhug. Sawise nglakoni panembah, wah, barep kakangku ndak suwun ngucapake asmaning Gusti marambah makaping-kaping nganti entuk wenenganing sing gawe jagat. Kadanging pun Kakang Dimas Werkudara pun Kakang ngaturake panuwun kanthi cara mengkono. Pun Kakang percaya lamun Gusti bakal paring pepadhang tumraping negara Ngamarta. Kula kinten menapa dipun ngendikaken Kakang Mas? Kula rumajang lan kula mathuk Kaka Prabu Arjuna kula wonten paring adhawuh. Tatenen para wadyabala lan kawula aja nganti ing kawadha kasempyok ing aradan. Werkudara. Iya. Siadi metu njaba. Tatenen para wadyabala aja nganti ning kengkena aradaning peperangan. Yo ngestake dawuh. Babar pisan budhana kang padha seba ingsun kundur kedaton. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Harya Werkudara. Purna gati ning panangkilan. Sanata asoka ndur kedaton jelok saking dampar kendara kenapit gambaran gading. Kaderangken sangganing promban ceti manggung ketanggung Joko Palororo. Ingkang samya ngambil upacaraning keprabon. Kawis tingal saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandra kaya jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau. Paripurna sang nata arsaya kondur.